ini kaya cawe itu kaya kedirian. Jika ngi Pak Karlan nggak mau, menengah ya. Lo mana sih Pak Warsi mau menengah ya mau? Senin ane yo. Relax, rasa siap gerak kan baris ya aja. Siap gerak ga? Ndrudeg lo ya nale. Breh. Jos. Alah wajan murep ajane di brangusne penak lah jane. Iki raup lho. Banyuwangi biasanya campurannya. Pantes aja model ya. Masih pasangan asli. Asli. Wes iki kok apa
Thank you.